Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum asy-Syaikh Abu Ayyub Yusuf bin Ayyub Al-Hamadani rahimahullah ta'ala. Wa ta Abu Yaqub awhadul a'immah. Iku siji-sijine imam ya, termasuk imam sing unggul keman. Wantahat lan dadi tutup ilahi maring Abi Yusuf apa tarbiyatul muridin, apa ngrumat pira-pira wong sing kepengin dadi apik, kepengin dadi wali, kepengin dadi wong bener di Khurasan, ana ing daerah Khurasan. Wastamalan kumpul indah Abi Ayyub di khoniqatihi ing dalem pondoke Abi Ayyub minal ulama sing pira-pira ulama wasulaha lan pira-pira wong saleh. Sapa jamaatun sapa jamaah kathiraten kang akeh. Wan tafaulan padha ngalap manfaat sapa ulama utawa sulaha sedanten wau bihi kelawan Abi Yaqub wa bi kalamihi lan kelawan fatwane utawa dawuh Abi Yaqub radhiyallahu anhu. Wa min kalamihi lan iku setengah saking dawuhe utawa fatwane utawa nasihate Abi Yaqub radhiyallahu anhu utawi ngeten niki sedanten nggih. Sedanten iki dados fatwanipun ya. Terus ngeten nggih niki makalah saking kitab At-Tabaqat Al-Kubra karanganipun Imam Sa'roni. Dados teng Tabaqat Kubra itu ada beberapa nama wali ya, sesuai urutan tahun. Imam Sa'roni sekitar tahun 900 lebih ya, pun abad 10. Nah, itu beliau mengumpulkan makalah-makalah para ulama, para wali sing muktabar ya. Nah, kula sering sinau terus kula gadah kepentingan teng mriki, kula ulang teng mriki dados ngeten nggih. Ora ana makalah utawi akidah utawi cecekelan nggih utawi napa cara mriki nggih cecekelan nggih. Kecuali iku ndadekno parek teng Allah Subhanahu wa taala utawa ndadekno adoh saking Allah Subhanahu wa taala. Sebab niku Sulam Safinah berkali-kali mengingatkan juga Sulam Taufik. Akeh ning zaman akhir wong gegampang omongan, padahal omongan iku ndadekno dia keluar dari napa Islam. Di hadis sahih lebih ngeri lagi. Ada seorang melafadzkan satu kalimat, dia tidak mengira sama sekali, tapi kalimat itu mengangkat dia ila a'la iliyin sampai derajat tertinggi. Juga sebaliknya ada kalimat yang dia tidak mengira sama sekali, tapi kalimat itu menjatuhkan dia sampai asfalin napa safilin. Lah niki kula riyen ya rapati paham nggih namung iman mawon ya tapi rapati paham. Sausé kula ngaji, sausé kula tambah tuwa, tambah berpikir, tambah sering ibadah. Saniki kula ngerti sing dadekno pareke kula jenengan teng Allah niku satu kalimat. Nggih satu pemikiran atau satu akidah, satu cecekelan. Niku rungokno tenan nggih. Dadi satu cecekelan, satu akidah, satu pemikiran. Dan niki kula gadah silsilah ngantos dugi Rasulullah betapa bahayanya kita kalau punya keyakinan kalimat yang salah. Sebab itu lewat ngaji niki kula yakin, ainul yakin lewat ngaji kula berkali-kali sing muktamad nggih sing wonten silsilah dugi ulama-ulama riyen. Semoga cara pandang sampean terhadap Allah Subhanahu wa taala ndadekno parek nganti diangkat ila ala napa bilin. Ini saya beri beberapa contoh ya, contoh kasus sih. Yang kasus sampai akhirnya min ahlin nar, yang baik akhirnya sampai mengangkat nopo ila ahlin nopo jannah. Misalnya begini, ini contoh yang terjadi ya, yang benar-benar terjadi. Fir'aun itu nggak pernah ngira, niki contoh sing dadekno swarga. Betapa saksinya kalimat. Ya, kalau ngomong London, mungkin kalau nggak panik ya, panik sewantang pangeran. Nabi Musa ketika ditanya Fir'aun, walhasil dia dakwah terus ditanya sama Fir'aun, wa ma rabbul alamin, kalau menurut anda Allah itu Tuhan, lalu Tuhan itu siapa? Rabbul alamin yang kamu dewa-dewakan, kamu agung-agungkan siapa? Kata Nabi Musa, Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Kalimat ini benar, tapi tidak wak'ah, tidak bisa mengalahkan Fir'aun, tidak bisa
membuat logika Fir'aun itu runtuh. Perlu dicatat di sini Musa ngomong di depan umum, ngendikannya di depan umum. Ada Fir'aun, ada Ashraf, ada Malau Fir'aun. Ini rumah tenang gitu, sampai nak kepen para pangeran gitu. Akhirnya Fir'aun ganti jurus, karena pikirannya Fir'aun itu kalau Tuhan itu di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan saya. Makanya Fir'aun bilang ma'alim tulakum min ilahin apa? Ghairi. Setahu saya kemana-mana yang jadi Tuhan itu saya. Soal kemungkinan Tuhan Anda di langit, terus dia panggil Haman, ya Haman nubnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'atoli'a ila ilahin apa? Bisa. Jadi kan dua kemungkinan ini masih belum bisa mengalahkan Fir'aun, karena kata Fir'aun soal di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan itu saya. Kalau Tuhan Anda di langit, nanti saat nyuruh Haman bikin piramida, nanti saya mau lihat. Ternyata setelah dilihat kan tidak kelihatan. Sehingga dia yakin, ya Tuhan ya saya yang di langit tidak ada, di bumi tidak ada. Akhirnya Nabi Musa melontarkan satu kalimat, di mana ini menjadi sebabnya iman orang banyak. Dan ini kita kenang ila yaumil qiyamah. Dan menjadikan Nabi Musa diangkat ila ala iliin. Jadi Nabi Musa ngendikan, Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Kalau kamu tidak setuju sifat Tuhan yang menuhani langit bumi, sekarang Tuhan saya adalah yang menuhani kamu dan nenek moyang kamu, mbah-mbah kamu dulu. Wah, itu langsung runtuh Fir'aun. Karena semua yang dengar di situ itu langsung jadi iman, meskipun tidak berani menonjolkan iman. Ini betapa saksinya kalimat, karena pikiran mereka, iya Fir'aun di bapak, di mbah, di buyut. Nak Fir'aunnya pangeran, babanya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya datang terlambat ini. Nah saat ini wong soleh itu goblok-goblok, ini musibah, mana ini penting. Terus kesaktiannya kalimat itu sampai waqala rajulun mu'minum min ali fir'auna yaktumu imana. Kenapa mereka iman? Karena setelah debat di depan umum, Fir'aun itu Nabi Musa mensifati Tuhan dengan satu kalimat, wa rabbu abaikumul awalin. Jadi sing darani pangeran ya pangeranem, lan sing mengerani mbah-mbahmu buyut-buyutmu dhisik. Mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu tanpa Tuhan, karena Tuhannya baru lahir kemudian. Itu kalimat. Paham gitu. Terus kalimat itu sekali marakno pangeran itu abadi ila yaumil qiyamah. Ini disebut kenapa Nabi Ibrahim diangkat Khalilur Rahman, mergo napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Mulane kula suwun teng mriki sing ngaji kula, ketika Anda dengar kalimat kebenaran, ku dadekno alat taqarrub ila Allah. Karena kalimat ini akan memandu kita ila yaumil qiyamah. Memandu kita ila yaumil qiyamah. Orang kalau tanpa kalimat yang di hati itu pasti sesat, karena dia tidak punya panduan. Tidak punya nopo panduan. Lah kalimat yang sebaliknya medit itu oleh. Pemenang nak sampean melarat medit ya oleh, juga ya oleh, medit itu oleh. Tapi sekali salah kalimat, woi son rokok tenan. Niku sing dialami Sa'labah. Nggih, niku lho sing dialami sinten? Sa'labah. Sa'labah niku sahabate Nabi riyen digelari hamamatul masjid. Diarani merpatine masjid mergo ora tau pot sangka napa jamaah. Dekne sekali salam melayu. Berkali-kali sesuk Rasulullah curiga. Ya Sa'labah, kenapa kalau Anda setelah salam langsung lari? Ya Rasulullah, istri saya di rumah itu dalam keadaan tidak pakai baju. Dan dia bisa sholat setelah saya datang karena gantian pakai bajunya. Ya sudah gitu, Nabi hanya diam. Walhasil karena itu berulang-ulang Sa'labah, ya Rasulullah kalau keadaan ini terus buat didoakan supaya saya lebih baik, ekonominya lebih baik. Rasulullah ngendikannya datar mawon. Ya mungkin itu lebih baik bagi kamu. Mungkin gajaran mapi ya melarat itu. Terus hari kedua Sa'labah minta lagi sampai hari ketiga minta. Sesuai Rasulullah, iya kita dongakno sugih karena agak didesak gitu. Walhasil setelah didongakno sugih ini mulai wedhuse kathah niku mulai mboten jamaah dhuwur, sesuai ra jamaah nasar. Sesuai tidak jamaah sama sekali sampai wedhuse iku mabenal jabal. Jadi tiang Arab ada gunung-gunung kecil terus istilahnya nak saking akeh wedhus napa mabenal jabalen. Nabi itu masih tidak tersinggung. Ya masih yes biasanya jamaah biar ora wajib mboten fardhu ain. Tapi ketika Nabi kirim utusan zakat, perlu diketahui nak wedhus 40 ora zakate setunggal. Nggih, nak 80 kali. Setong wae pokoknya nak 1000 niku kira-kira pinten?
Boy nak 1 saya 3 loro, nak 1000 berarti pinten? 60 kan? Cuma selawe nggih. 1000 selawe. Nak 2000 piro? 50. Nak 4000? 100. Lah iku wedhuse sak labau sahabat ngitunge sepakat sak dhuwure 4000. Walhasil hari pertama masih tidak mau zakat, hari kedua agak mau. Hari ketiga ketika sahabat yang diutus Nabi minta, sak labau iku komentar elek. Sebenarnya ketika medit itu Allah cek maklumi. Iku ngomentari kekasih Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad dikomentari hadza kharat. Iki ra zakat tapi pungli. Paham iki ra zakat tapi napa? Pungli. Iku Allah tersinggung. Wong Rasulullah kok darani tukang napa? Pungli. Waktu gale PKI niku madakno kiai iku mbek ketua geng. Kok tengok-tengok ning omah dhuwit teko dhewe. Iku kaya ketua geng sing duwe preman akeh di story. Oh iku ageng tenan. Dadi wong ora salah kalimat. Mulane ra iso PKI seneng kiai. Kok nganggep kiai kok ketua apa? Geng tok setoran. Paham ya? Mboten iki cerita betapa bahayane napa kalimat. Mulane iki hati-hati. Mulane kalimat itu sekali itu mancep, itu berat. Mulane niku kula suwun lewat ngaji niki sampeyan nek ben parep pangeran ora usah akeh-akehan istighfar, ora usah akeh-akehan nglafatno kalimat thayyibah. Tapi kula mohon kualitas kalimat sing diajarkan Allah niku tertanam tenan teng ati. Insyaallah sampeyan parep tenan teng pangeran. Mergi kalimat ini yang mandu kita ila yaumil kiamah. Paham gini penting kula aturaken. Bahkan kula nu merasakan berkali-kali. Ya mungkin kalau suatu saat sampai niru, ya monggo mawon iso. Saya itu pertama kali ngalami kasaf itu pas makan, bukan pas wiridan, ya pas makan. Dulu Rasulullah ketika cerita kasaf syafaat ya pas nopo dahar. Kalau riyen ya janggal. Tapi setelah saya ngalami pernah sekian detik kasaf itu pas makan. Karena makannya orang alim, nak pas waras ini cerita pas waras, ya, buatan pas rawaras, ya pas nopo waras. Karena kita ketika makan tuh kan Bismillahirrahmanirrahim misalnya. Terus kita makan, ya jari manusia mulai tenera karuan. Kadang muni butuh bupati ya gengsi, butuh konco gengsi, butuh ngelio gengsi. Tapi padahal manusia itu jek dua akal. Tapi kita ngeletek, jari ini makhluk paling mulia, paling diakal. Jebule nak orang mangan mati, nak orang ngombe lemes. Akhirnya nasyhadu biduk fina, kita sangat bersaksi kelemahan kita. Lah yo mlete ning ngene trimo butuh kangkung gua asupan gizi, butuh gedang, butuh beberapa makhluk sing gak duwe akal. Akhirnya mangan ben nangis ya Allah cek doife aku terima butuh makhluk sing tak sifati gak ada akal. Jadi nak nganti makhluk iki somong mletemu ngono dia akal kok butuh sing ra duwe akal. Wis mulai nangis. Terus ngoten. Ya Allah Gusti cek. Akhirnya kasar. Jadi itu kalimat setelah kita dipandu seorang ulama meskipun kita hanya niru dalile manusa doa ya butuh mangan iku. Ya butuh mangan. Jadi nak khase pangeran agak butuh mangan. Malaikat ya ora butuh mangan. Lah iki manusa mletene ngono. Butuh mangan. Itu kalimat sekali tepak ya mandi tenan. Mulane ketika Maryam dan Isa iku ora darani pangeran, iku mau ngono tok. Mal masih ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulanit. Paham iku ya doyan mangan. Kalau yang nerangkan ulama itu punya kualitas yang tinggi karena butuh mangan ini jelas dhaif. Mulane masyhur ketika perdebatan Ahmad Didat dengan Stanley Fischer seorang pendeta dari Swedia itu sampai pendetanya tidak bisa jawab. Kalau Yesus itu makan, jangan-jangan pas Anda sembah, pas dia berak. Itu kan ngeri betul. Itu kan ngawur betul. Itu. Ya ngawur tapi itu mematikan. Waduh, itu kan. Nah, itu kalimat, makanya ini kan cerita. Itu kekuatan kalimat. Terus orang mengenang terus. Betapa tidak mungkinnya Yesus jadi Tuhan. Itu yang menjadi takorup kan. Orang terus ingat terus. Betapa Yesus tidak mungkin Tuhan. Nah, saya wong soleh-soleh itu ada kalimat sing situ. Perkara ini wiridan, pengen di sepura pengiran itu melebu apa? Swarga, gue egois, kriminal terus. Orang soleh atau ulama itu harus bisa menguntai kalimat sing dadekno pantes, dadekno taqarrub ila Allah. Iku kalimat sing mematikan kebatilan. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi tugas ulama sing barang hak yo ketok hake nemen, sing barang batil yo ketok
Batilin. Dan itu hanya kalimat yang bisa memoles ini hanya apa? Kalimat. Wong kula nu kanca, niki kisah nyata, niki kisah guyon tapi nyata. Betapa ampuhe kalimat. Kula nu kanca, bapake nu kiai, ya kiai tenan. Ya di pondok ya kiai tenan, ya waras maksudnya dalail waras. Cuma dekne kiai iki di dosa wayah, cara anake di dosa napa wayah. Padahal wayah iku ra yo oleh, cuma angger sing wani kan yo oleh. Anake jo bapake wayah ora tau nyucup. Mergo mangkel dekne pro ibuke, dadi gak gelem nyucup bapake, cok wayah iku. Walhasil anak itu mondok di Jawa Timur. Kiai Jawa Timur rata-rata rak wayah. Lah mbek kiai ini sing wayah tetep nyucup. Iku marine nyucup gara-gara ditimbali bapake. Cung, kowe mau ya nyucup mbek kiai mung nyucup guru kula. Padahal anake cilike jurumia takrib ngaji mbek bapake. Bareng rodok ngalim ngaji ning Jawa Timur mbek kiai wayah juga. Terus lah bapake oleh matekno kujaya anake mau ngomong ngene tok. Lah iya, mbek kiaimu sing gurune tok mbok cucup. Aku ya guru ya wong tuam. Kok ora mbok cucup? Padahal padha-padha wae. Semenjak iku mbek bapak itu cucup meneh. Perkarane bapake duwe dua napa? Status. Ya guru ya wong tua. Salah padha-padha napa? Ayo. Terus kau dengar pertanyaan bener bapak, Gus. Kiaiku sing wayah ora tak salahno. Sing iku wong tuaku. Tak salah no. Padahal wong tua aku beda 2 poin. Ya bapak, ya guru. Itu kalimat. Maksud betapa itu saktine napa? Piling-piling. Dan anak podo-podo wayah iku dosa ora nyucup, guruku ya ora tak cucup perkarane. Wayah. Lah iki wong tuaku. Di status loro ya wong tua. Semenjak iku dekne nyucup. Wis gremeng lah Gus nyucup kok. Iku kalimat. Terus keempat, mboten ini sampean ben percaya betapa kalimat kena nggo alat takorrub. Betapa kalimat kena nggo alat napa? Takorrub. Ibrahim bin Adam kan wali terkenal, sinten yang mboten kenal Ibrahim bin Adam. Dalam dunia wali Ibrahim bin Adam terkenal. Ya wong alim, ya saleh, ya rapati di dhuwit dene wong ulama. Dia murid sugih donatur. Sugih apa murid donatur pedagang. Pedagang donatur sugih jenenge Sakik Al-Balkhi. Dhisik mantan pedagang. Suatu saat dene ning perjalanan teng Sam ngoten ngerti manuk niku pincang, picek. Sayape patah. Walhasil dalam keadaan sayap patah, pincang niku manuk-manuk liyane ngekeki mangan. Walhasil gak mati kelaparan. Sesuk dene mikir. Pincang picek untuk rezeki apa tak rewangi dagang tenanan. Tapi dia donatur santri. Padahal dia mutus, no, aku tak zuhud. Nah ternyata rezeki. Bukti ini aku manuk pincang, picek yang untuk rezeki. Wah sampai mutung ngeruken, mulai mutung. Dia berkeyakinan gitu. Marine gara-gara kalimat guru nih. Bareng sowan Ibrahim bin Adam pamit tapi dadi wong zuhud, ora usah dagang, ora usah sugih. Mek gurune digodlok. Murid bento. Lha opo niru sing picak-pincek? Ora niru sing ngekeki mangan kowe. Iku mulai pikir dene. Niru kok sing dikeki mangan, niru sing ngekeki mangan ayo kena. Dia mikir, enggak. Terus sampai guru ini dalil al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Lah itu kadang kita kelirune dadi kiai kan ngono iki. Dadi nak roh kiai disalami template. Kadang wong kepen dadi kiai, tapi kan dadi objek. Sekali-kali niru kepengin sing ngekeki ya kena. Jadi gagah, napa? Lha iku wong lha ya itu bandine kalimat. Semenjak iku dekne tetep dadi wong sugih, dadi wali jalur sugih ge murid Ibrahim. Gara-gara digojlok gurune, niru kok sing dikek pincang. Niru sing ngekeki ya kena. Lah ngono ku yo ngenteni dilingno napa? Guru. Itu kalimat. Dadi walhasil kalimat ku nak tepak tenan yo ngangkat wong ila a'la napa? Iliin. Nak ora tepak ane kalau nanti gak ada ide, kalau ada kiai teng daerah kulo, aku yang mau jadi kiai induk, uang jumatan tak kon bayar, ya 10.000 tadi bang ya. Wah malah harus di jumatan kes. Orang aku sombenu ditakoi pangeran raiso jawab, uang nak moro biskup bayar ya kok beb. Delok konser bayar ya kok beb. Tapi bangsa swarga nak bayar kok. Orang payu, tadi tak giling-gilingan tak swarga itu yo bayar. Tapi resiko Gus mungkin harus di jumatan, tapi aku cek ganjel. Riyen bapak nu sering pernah ya, meskipun tidak sering pernah. Aku itu mbek ziarah Wali Songo, hasilnya tak geduga niku sitok. Nak rong bis mandek ning masjid mau nguyah tok ra bayar. Iku aku ora seneng blas. Iku nak rong bis nguyah wis piye. Gak
gak bayar. Lah lucu ngono niku nak ning terminal utawa ning nggon resmi bayar. Lha kiai sak rombongane kok elek kok bareng. Lereng. Lah bayang nek 2000 ping 2 bis sak bise kan swidak. Nak ping pindho pinten? 120. Nak bayar 2000-an amun pinten? 280 kan? 240 kan? Wah, iku pengurus masjid ngongkon merbot tak tukang resiki kan lumayan to, duit pinten? 200 pinten to? 40. Lah nek bayar blas. Lah iku nak uyah tok nanti separuh ngising. Semenjak iku wong sing sering didhawuhi bapak. Wah, gue eling terus. Wah, anggere ning uyah bayar. Perkara dia eling terus. Lah iku mandine kalimat. Terus eling terus dibandingno. Paham ya? Terus wong iku kudu ro. Lah iku kalimat nggih niku napa? Kalimat. Mulane kalimat iku mandi wong mesti eling. Lah sakniki wong iku jarang menguntai kalimat. Padahal kalimat iki sing dadekno keyakinan. Jadi wong nganti yakin Isa iku ora pangeran perkarane lha Ahmad Didat uraan den. Anarkis carane debat. Tapi saat itu ada seorang mahasiswi dari Swiss langsung menyatakan Islam oleh ngomong lucu. Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik karena tidak makan dan tidak beres. Perkara jadi yo perkara kalimat tuh lucu kan. Nah ini kalimat maksudnya cerita kekuatan apa? Mana ono wong dibojo elek betah yo ono. Cara alasane rugen bojo ayu akeh disangu wong Gus elek ora. Terus betah perkara yo kalimat sing hibur gitu apa? Kalimat. Kalimat tobat. Jadi ku kalimat. Paham ya, mulane kula suwun apalagi kalimat yang kita pelajari kalimat sangka Al-Qur'an sangka napa hadis. Kula jek eling yen didhawuhi guru kula. Guru kula niku tiang-tiang alim nggih lugu-lugu. Ya nek ngendikan ya semacam didat tapi luweh napa nggih luweh priyayi. Darani Yesus itu anaknya pangeran, tapi rawani cerita pangeran kelone iku kapan? Aku nanti saya jek eling. Artinya di Quran juga ada semacam itu, sejenis itu, cuma ada sevulgar itu. Gini istilah Quran, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohibah. Sohibatun konco wedok. Artinya nak wis wani darani dia anak kudu wani cerita kelone. Padahal ya rumet to bareng notok wis. Lagi kalimat, maksudnya ini napa? Kalimat. Paham ya, mulane kula suwun jenengan harus punya kalimat jitu sing dadekno taqarrub ila Allah. Misale sampean melarat dina wong macam-macam, sampean kudu di kalimat jitu. Semua urip ku ambek pangeran, aku ning kuburan ya ambek pangeran. Engko sowan pangeran yo dhewean, urip yo dhewean, apa peduli omongane wong. Setidaknya ada dua penghibur. Yes, maksa-maksa sithik tapi sementing lu dua kalimat sing napa menghibur. Jadi ku kedikjayaane napa? Kedikjayaane napa? Kalimat. Nah, kemudian setelah kalimat ini dikjaya, bisa salah tadi yang ngangkat pada napa? Bisa napa asfali napa? Safilin yang bisa menjerumuskan kados wau salabah muni napa? Khorat. Padha BPKI muni kiai koyo ketua napa? Geng. Nampa napa? Setoran kira-kira. Jadi BPKI cari kiai koyo ketua geng kira BPKI. Nampa apa kan? Setoran. Kodene bila kaum napa Bu? Buruh. Wah, itu tertanam tenan yang komunitas PKI. Wame jenenge roh kiai ora seneng mergo padha karo roh ketua napa? Nampa napa? Setoran. Tengok-tengok ning omah nampa kreator. Wah, iku tertanam tenan. Wah, mate lho. Saking mandine kalimat iki. Lah lucunya sing gelem salam template ora duwe kalimat sing kampanye supaya wong salam template. Ya repot to. Ya tuh kali wong mau rabi elek ngoten niku cari alasane. Ayu yo mangan elek. Yo mangan. Kan ada 3 teori ya dalam masalah wayo. Ana wong di bojo sitok judes. Terus semua wayo, sitok wae judes. Apa meneh loro walah kaya apa ya. Ana sing tetep wayo, sitok ya judes, loro ya judes, telu ya judes. Aduh telu ora rasane wong telu. Karane wis lagi sitok jebule tetep judes. Akhirnya 3 kalimat ini memandu beberapa orang. ya baru kayak kalimat sing sitok trauma tenan. Wes iki musibah terakhir sitok wae, aja nambahi meneh. Dikeranyam wong sitok wae berate ngene, ora dikeranyam wong loro. Apa meneh wong napa? Telu. Tapi cara berpikir orang lain, apa nak sitok terus gak judes? Ya judes. Loro, judes telu. Akhirnya milih telu wae. Perkarane padha wae, sementing ora rasane
wong telu. Lah wis repot terus. Sing jenis niki sing repot, sing parah repot. Artinya parah itu cara guyonan ini, tapi ini guyon ini buatan tenan anak sini guyon, tapi masuk akal. Kau sing di bojo telu sing repot. Kau mau nak nganti dekne gonceng anak bojone tabrakan, ini sing diurusi sepeda motor. Ditakoki, Pak Haji kenapa ada ngurus istrinya? Sepeda motor saya ini belum lunas. Kalau yang ini banyak di rumah. Resiko tabrakan. Bojone ra diurut alasannya kalau yang ini ada serepnya. Kalau ini tidak punya. Itu resiko perkara jadi repot. Mulane wong di bojo telu siap-siap nak lara diperhatekno perkarane ana sarepe napa lho. Bojo telu sisi tok ket tenang ae lha bojo sitok repot. Nek yo kalimat tak mbok logika ku dadi napa kalimat. Lah niki kula crita takara kula teng awak kula yakin niki kula nembe pertama niki kula crita kula roh rasane kasuf niku pas mangan. Gara-gara pas mangan tuh banyak napa berkecamuk pikiran-pikiran. Lah yo kadang wong jaga gengsine ku wae ra gelem ketemu presiden, ketemu menteri, ketemu jare ra butuh wong. Tapi ra wong tapi kok ijek butuh makhluk sing jarine ra diakal, rupane kangkung, sayur, iwak lele. Nah mangan yo lemes tenan. Akhire nyakseni dhaif ku tenan. Bareng nyakseni dhaif wis akhire la haula wala quwata napa illa. Tapi ape dewa-dewa ana pakanan yo ora iso, nyatane malaikat ra mangan yo urip. Akhirnya eling Allah iku kuat gawe makhluk urip selawase tanpa mangan kaya malaikat. Ana wong jarene mlete butuh pakanan. Akhirnya berkecamuk ya wis pancen inna wa ala kulli syai'in qadir dunya wis ora ana sing kuat namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya pernah ngalami satu kasus pertanyaane ngoten. Kalau kiamat itu mohal gara-gara angel, nangekno wong kok kubur gara-gara angel. Cara kula iku padha-padha dadi pangeran, kangelan saiki lho. Ngurusi wong mulai Nabi Adam nganti saiki karepe macem-macem. Cek doyan sego kabeh. Lho kalau urusan angel padha-padha wong kafir bayangno angele tangi saka kubur, angel ngurusi wong saiki iki lho. Cek doyan mangan kabeh iku pangeran kudu nyediakno sedina beras piro? Banyu piro? Urung kakean polah kabeh. Urung nyebaro SMS sak donya. Mulai wong selingkuh, wong pacaran sampai wong utang dituruti kabeh mbek pangeran. Artinya ngelola yang sekarang saja menusollah ya tahta kudrotihim, ndak dalam napa kudrotihim. Paham sih kalau maksudnya? Artinya wong nak darani kiamat ku mohal mergo koyo ora kebayang ning akal, yang ngurusi wong sak donya saiki ora kebayang. Makanya saya pernah berdebat sama orang orientalis, sama orang setengah PKI. Pak Bak, menurut saya orang jadi lemah jadi orang lagi itu mohal. Nah cara aku gen dari Nabi Adam satu, menurut Anda manusia semua dari berapa gen? Dari satu orang yaitu Adam. Lu mohal coba memecah gen mulai Nabi Adam jadi miliaran orang dan semuanya jadi gen yang sempurna. Misalnya kayak Ruhin ya ono jantungnya, ono paru-parunya, terus gen zaman Nabi Adam tingkat kepadatan itu piro? Ukurannya es nano, tapi buatan senti tapi menapa nano. Jadi saya pikir gen Nabi Adam sitok ketika ada Qabil Habil lah Buddha iklima sempurna. Dia anak yo. Misalnya kata Ruhin, anak Ruhin, walu ya. Ruhin. Mbok loro dene. Dadi ana sing carane ngrasakno wong loro ora usah zina, carane pegat ra bineh. Nah iku ruhen mate beda. Dadi ra usah wayah tapi ora rasane apa? Wong loro. Tapi aja telu kan kok tambah repot. Ndak sampean saiki pikir, gen satu dari Nabi Adam terus turun ning anake. Ketika ning anake jadi gen yang sempurna. Ora kok saka Nabi Adam mripate loro tok anak karek sitok. Engko tok putu entek. Loh, harusnya kalau berkurang kan ketika dibagi itu menjadi gen yang tetap apa? Sampai saiki. Artinya gini, jaga habitat manusia, populasi manusia mulai Nabi Adam nganti saiki ku yo angel. Jutaan tahun jogo. Artinya bayangno angel padha angele, toh Allah membuktikan bisa. Mulane kula rata-rata ulama nek ditakoki pangeran, kowe mati mbek urip seneng ndi? Seneng urip. Perkarane nyekseni ayate jenengan. Mulane ana ulama takoki ape mati nangis. Kowe jenengan ulama ape mati kok nangis? Aku ora nangisi pe mati ku ora. Aku nek ijek urip ijek melek iku nyekseni ayat-ayate pangeran. Aku atiku nek mati terus mau turu ngono wae.
Akhirnya ambek Allah dijamin ora ke wali nak mati tetep iso delok ayat-ayat cek iso keluyuran. Malane khase wali wis mati iso keluyuran. Perkarane dene mau jalukane ku kula nak mati Gusti ampun nganti turu. Mesti mboten roh ayat-ayate jenengan. Mulane masyhur Sayyidina Ali ngendikan sing dikutip semua ulama seluruh dunia. Fa wa ma yasurruni an amuta tiflan. Aku ra seneng umpama mati cilik faud halal jannah terus aku dilebokno swarga. Kena apa ali? Aku agak roh nyekseni variasi kudrahe pangeran. Jadi kamane aku gak seneng mati cilik. Senajan to mlebu swarga berarti aku gak roh variasi kudrahe pangeran. Aku seneng urip nganti tuwek roh variasi ayat-ayate Allah. Disebut ayat apa ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi urip digawe variasi macam-macam ini ben kowe roh nak Allah ala kulli syai'in. Ono anake presiden dadi tersangka. Mbok anake wong tersangka dadi presiden. Saya pernah ditemuin seorang guru besar, seorang pejabat. Dene nangis kodho kula. Pak Bah, saya ini anaknya petani utun, tapi saya ini sekarang rektor. Tapi di kota sekedar jadikan anak ndak mabuk itu sudah senang. Ya itu tontonannya pangeran tak omongin lah, itu kelebihan ulama tahu itu tontonannya pangeran. Kan naif ya, kita bilang bapak kita ini utun, tapi iso dadekno kita rektor atau dosen. Tapi setelah kita dosen, anak ra narkoba wis bagus. Prestasi. Lah saiki sing darani pinter ku sapa? Sing dadekno wong pinter apa sing dadekno wong narkoba? Makanya presiden itu terpinter bapak karena bapak sudah dadekno dene presiden dadekno anak era tersangka wis mut-mutan pun. Mulane riyen Mbah Zubair bapake Mbah Mun, abahe Mbah Mun Mbah Zubair sering cerita. Berkali-kali diceritakno kula oleh guru-guru kula. Ono kiai alim alamah, mualim tenan, maca kitab gledek. Pikirane santri sak pondok apa meneh abahe. Walhasil suatu saat bapaknya dolan iku nguyuh ngarep musala. Nak jadab cek kena ditakwil, mungkin jadab nguyuh kocor-kocor di depan umum. Ditakwil jadab iku urusan aurat, ora ditakwil bapaknya. Iya. Kiai ini. Padahal mereka sudah dipikiran bapaknya mesti luwih napa? Ngalim. Walhasil santri akhirnya ra kuat matur kiai ini. Ya saya badhe tangkel. Tapi nyuwun sewu. Apa cung? Tapi nyuwun sewu badhe tangkel. Wis ra apa-apa cung takok apa. Ulian kula nu yakin, ainul yakin nak bapak jenengan luwih alim timbang jenengan. Tapi kok bapak jenengan nguyuh tenggene napa? Pikir musala. Ngono kotor-kotor ngarepe tiyang kathah. Ora cung bapakku tetep alim. Buktine iso dadekno alim aku. Sing bodhoku bagus. Terakhir kurbane baik. Ora cung bapakku tetep alim mergo dadekno aku. Alim sing bodho iku bagus.